Wes, Lop. Wes, langsung lo telat. Ora. Mau ora iya kok. Ora. Ora. Rangkalan sithik. Ora. Nek genep 10 menit langsung, 5 langsung. Oh, otomatis. Otomatis langsung apa anane? 10 menit mati dhewe nyambung aja. Heeh. Yo pokoke aku gawe 10 menit. Lek irisane 3 menit, 5 menit malah tak upload 5 menit. Santuke. Jarang sing tak. Hahaha.
nang lunyu. Kon isor pol mas pol Hop. Yo, hey.
Pak Kawan. Hop hop. Setan.